Kanggo swarga firdaus ahla
minangka ahli. Dadi ora ilas-ilas. Nek wong awam ngono ya bener ae, tapi nek jarene imam kiai nang ndi nyayekno ora anggere macane ilas-ilas mesti goblok. Utawa nek muni alan naril jahimin mesti goblok iku. Nek wong awam ora goblok, ora ngerti wajar. Nyayekno awak kok alan naril jahimin, nang mburi ditampe nek ale ditampe mesti goblok niku kiyaine. Tapi yo kepedhi tenan. Cara dianteni Gusti kula niku ora pantes nang swarga Gusti. Lastu cerita Gusti Allah. Nek dipun meleh ora pantes nang swarga ning kula wala awala naril jahimi. Nek diberi jahimi ora ana tangkine mergo ana ale. Ngono kuwi tapi akeh imam-imam Jumat niku sing kepedinen ora dikiyaekno murid-murid. Anggere ale ora dibatang. Ya sudah, mau enak ngono. Nek kula boten tiyane neraka dipun meleh. Beli tahu baca wafir dunubi fa inna ka wafir lambil azim. Muga jenengan trimo tobat kula Gusti. Lan jenengan ngapura dosa kula fa inna ka wafir lambil azim. Prantun jenengan kula ingkang maha ngapura dosa kang gedhe-gedhene. Alhamdulillah niki najan mau lereng sinyali mati lampu jek ijek linia apa niate kecer jangan jebule cek niat padha mangkat. Kula weninya nyadang wae nyadang nganggo genset najan mantep kok mulai makan tapi yo pas enek godhok nek makan kan tak siapi genset ngoten. Alhamdulillah iki kabeh kalih hormat tekone bulan Ramadan. Megenan utawa hormat bulan Syaban, bulan sing tumurune rahmat. Rahmat Gusti Allah digrojokno ning bulan Syaban. Terutama ning akhir-akhir bulan ngaten iki nyandhake hormat bulan Ramadan. Kita donga niku mulai amin eleh amin donga ning papan sing sengkerang ngaten iki jenengan sing duwe hajat batin mas dungo muga dijabah Gusti Allah Allahumma amin. Mergo donga niku gamane wong iman, gamane wong mukmin. Kita muga dimae sing tekan megengan karo ngaji. Ngajine sedelah penting ora warungan, ora tau berkah. Gamane wong mukmin sing mandi niku donga. Cerita noneh, enaknya pun nanti tak cerita. Karena santrinya Kanjeng Nabi, jenenge Tufail bin Amr ad-Dawsi denane. Kalau kita coba gunane donga kanggo wong iman. Tufail niku wong Daus, wong Yaman. Wong pinter syair, pinter bahasa, lan wong berpengaruh. Terus jalan-jalan nang Mekah, bae iki kisahe bener. Nah Mekah ketemu wong kafir-kafir Quraisy dikandani, Tufail, kowe kok hati-hati aja cedak aja nganti kowe ketemu ambek jenenge Muhammad. Kayak tukang sihir, kayak dukun, tukang gawe-gawe kayak. Mergo Muhammad akeh anak tukaran mbek bapak, mergo Muhammad akeh bojo tukaran mbek bojo, padha gegeran mergo Muhammad ngrusak tatanan elek-elek agamane dhewe. Aja nganti kowe ketok jenenge Muhammad. Nah, ngoten niku kisah Tufail. Niki dikisahno enten hadis itu tapi nek tak critakno arepe jenengan ngrameteng ana ing Sahih Bukhari. Nek ing Sahih Bukhari juz juz 5 halaman 123. Iki kitab Qur'an Budi Wirawatu Kudebiya. Kita nek ngeteri wong ada kok demak rene ngeteri kitab niki. Sahih Bukhari itu lucu. Terus Tufail penasaran bareng teko Ka'bah. Ka'bah iku ame urung do mlebu Islam lah. Ka'bah iku jujukan nggo wisata religi awit jaman biyen. Bareng teko Ka'bah Tufail ngerti ana wong
sungkan jengking sapa Kanjeng Nabi Rasulullah pas sholat nang Ka'bah. Mergo wis diwanti-wanti aja nanti kowe kudu krungu omongane Muhammad. Kuping itu fel disumpeli apa jenenge kapas. Nek pergo penasaran dong dhek wong pinter. Nek aku ngurus sihir, aku wis iso bedakno ndi elek ndi apik. Nyedak terus dibuka apa sing dimenekno pas Kanjeng Nabi maca Quran ning dalem jerone salat. Terus bareng bar salam takoki aku mau diolongi wong-wong umat Muhammad. Gak oleh cedak-cedak kowe. Mergo nek cedak kowe kok ndak rusak utekku, rusak pikiranku. Jare ketok sihir. Tapi setelah tak rungokno jebule sing mbok omong kuwi ora omongane manungsa, ya omongan kuwi tetep sabdane pangeran, sabdane sing gak urip kuwi. Wis sing mbok waca mang apa? Sing mbok tak waca iki Quran. Singkat cerita Tufel terus krungu ngendikane Kanjeng Nabi niku langsung mlebu Islam dikon maca syahadat langsung syahadat. Ra usah dituturi, ra usah dimauni doi, tapi karena wajah Rasulullah wajah sing iso narik simpati lan ditakdir Gusti Allah Ratu Tufel kudu mlebu Islam. Kalau ora dituturi. Setelah syahadat Tufel sakniki nang Rasul wis nyaluk Rasulullah. Aku tak bali kula jenengan warai saayat rong ayat Quran tak dakwah nang gone kaumku kaum Daus ning Yaman. Nah, sehingga cerita Tufel balik ning Yaman. Tufel bin Amr ad-Dausi. Kita anu lah. Wah, gampang apa mau itu pasana aku lagi tuturi ra apa ya iso mlebu Islam. Ya itu Nabi balik ning Yaman seperti akeh wong anut kok. Jebule mau indo ora segampang rencanane otak. Jadi mau indo iku pitutur. Wong kuwi nek rapat mau indo iku sapange wis gak menarik blas. Gede urut dituturi Kanjeng Nabi wis langsung ketare mabul sang terus sampai mulai dakwahi mau ngindoi kaum Daus. Barang wis teko omahe dakwah mau indo ngaji ngajak mlebu Islam pirang-pirang tahun ki ora ana wong manut kejogo bojone ambek pakane. Sampai wis Kanjeng Nabi wis hijrah ning Madinah terus sowan nang Kanjeng Nabi. Sowan nang Kanjeng Nabi niku bregeten cara ngono. Mutung turek ambek umate, ambek kaume, ambek masyarakate. Jadi enak, ya iya mutung turek iku ya enak. Saking jengkele ambek masyarakate blek esuk disangkani kok dindi iki ora kena wong elek kabrah. Masyarakat model singo iki nek pas galak kan disangkani kok dinding ya lentah. Sing ketok kok ndi sing kena kok paidu kaya buku nek nek urek bukan iku. Enak ngono iku. Tak korbano segala pikiranku piye-piye kok jek ra ketok sing apik sing ketok kok ndi sing kok paidu sing kena. Mripate ketutupan nafsu atau depan setan tuh yang jengkel kira-kira kalau ngajak ngaji itu ora gelem sing melok malah menyek-menyek terus semuanya Kanjeng Nabi ngene kok ora kowe tak cepetno saiki ya Rasulullah natausan kok halakat asap anjir Rasul wong masyarakat suku Daus ki wong rusak kabeh Kanjeng Nabi duraka wangele ra kaprah kula tuturi. Wah, abad ora gelem nurut blas aku ora apik ki ora kena, malah ditampa elek ya Nabi bahasa kita ngoten. Qad halakat asad wa abad. Jadi bahasanya itu begitu jelas. Wah, seperti rusak, artinya rusak, mentalnya rusak aja Nabi. Asad duraka tak tuturi halus ya ora kena. Tak ngono ya ora Jawa. Tak omongi yo malah ditampa suwalike abad lan abad iki bangkang utawa moh ora kudu nurut.
Terus sangka jengkele fatullah alaihi iki anu Kanjeng Nabi. Dongakno jenengan pasotno ae. Ben wong daos iku di bendu ditimpani adab ya Gusti Allah. Jadi enak iki santrine Kanjeng Nabi sangka jengkele terus urek putung iku enak. Tapi terus direret Kanjeng Nabi ora ngono aku fae. Ya ora oleh aku diutus Gusti Allah, ya ora dikon laknati. Bu itu daiyan aku iki diutus kon aja ae. Ora dikon laknati bendone. Nek tak pasokno piye. Singkat cerita kok Kanjeng Nabi ndonga, faqala Allahumma didausan waqti bihim. Kanjeng Nabi ndonga, ya Allah jenengan paringi pitutuh paringi hidayah masyarakat Daus lan jenengan tekakno teng kula. Sehingga cerita wis saiki balik Tufel. Terus jangan ajak wong nang Cina balik nang Yaman. Singkang selang beberapa tahun kira-kira tahun 7 Hijriah. Tahun 7 Hijriah itu pas perang Khaibar. Tufel terus sowanan nang Kanjeng Nabi wis nggawa wong 80 kakak, 80 keluarga. Ora 80 wong tapi 80 keluarga. Saking senenge pengen gunaan Kanjeng Nabi. Jadi ketaman dungane Kanjeng Nabi, Allahumma didausan waqti bihim. Ya Allah jenengan paring hidayah kaum Daus niki cara kene. Daus niki nama suku. Jenengan paring hidayah kaum Daus lan tekakno dugi mriki. Wong sing mlebu Islam kok pirang atus wong kakak. Iku terus bareng ambek Tufel marane Madinah. Pas marane Madinah pas perang Khaibar. Khaibar niku ke Madinah kira-kira 130 km. Kira-kira kene saka bumi. Nek Madinah Rasulullah ora enak. Wong 80 kakak niku dijak mara kabeh goleki Kanjeng Nabi ning Khaibar. Melaku terlalu bumi. Saking bungae pengen wae kabar Kanjeng Nabi, omongnya wis kadung ngantek untung tidak wae pirang-pirang tahun blok esuk kabeh kok ditamani donga Kanjeng Nabi rong pecah telu pecah kok langsung dibil. Sehingga cerita terus panggil Kanjeng Nabi bungae mboten karuan pas perang Khaibar niku di antara sing mlebu Islam saka 80 kakak niku jenenge Abdurrahman bin Sakhar. Setelah mlebu Islam jenenge dadi Abu Hurairah. Kenapa jenenge Abu Hurairah? Mlebu senengane dolanan kucing itu basa Arabe hirah. Dadi celuk jenenge Abu Hurairah. Melok ijo nang Madinah nyantri nang Kanjeng Nabi. Tetaman mandi donga nang Kanjeng Nabi. Lah Abu Hurairah niku ijo nang Madinah sak mboke wis tuwek. Urung mlebu Islam, kan dijak mlebu Islam, murid-murid dijak mlebu Islam, murid-murid sing kacetha suwijine dina niku ngajak mboke kon mlebu Islam. Ora gelem, malah omongan sing elek tentang Kanjeng Nabi. Terus Abu Hurairah sowan nangis-nangis nang Kanjeng Nabi. Nek potek nangis Abu Hurairah. Kula pokoke susah saestu Kanjeng Nabi ajeng kula seneni niku kula wong tuwa. Ora tak seneni niku jenengane bagi ambake ngrasani elek jenengan asma'atni fika khairan. Wonge kula niku krungono swara tentang jenengan sing elek. Tapi Abu Hurairah gak matur omong apa iku elek. Kula gelo jenengan dielek-elek dirasani elek niku lho ati kula terus nangis-nangis. Saiki kula nuwun dungane. Dadi tak donga neng Kanjeng Nabi terus donga. Allahumma di umma Abi Hurairah. Terus krungu dongane Kanjeng Nabi niku Abu Hurairah santri kepak. Terus reaksine istabsyara bunga khusnudzon. Dadi adabe wong dibungakno niku artinya disamping yakin ambek dongane kiyaine. Kiyaine Kanjeng Nabi santrine Abu Hurairah. Niku langsung mukanya berbinar-binar bunga, ora pesimistik, ora kira mandi ditungani banyak iki
kiai bludak tidak tok upamane ngono. Mboten ngoten ndak ora langsung bungah mulai. Sehingga cerita teko omah niku lawange dikunci. Jero mbek gone. Main elek jenenge orang kuwi bal kere. Terus dinteni kok periksa-periksa kados piye terus sehingga cerita terus lawange dibuka. Begitu dibuka langsung ibune sahadat. Buwera terus mlayu meneh karo Kanjeng Nabi nangis meneh. Bedone nangis yang pertama nangis mergo susah Kanjeng Nabi dielek-elek. Nangis yang kedua bunga mergo ibune Islam mergo berkah donga. Donga niku kalau donga niku luweh tumama timbang omongan. Nek Gusti Allah ngijabahi ora peduli adoh cedak. Enak iku ono nangis disauri yo tok nek omak iki meneng kok ngadoh gone sing meneng Gusti Allah ono bocah loro di ronsen nang rumah sakit jerene ra nek apa-apane tapi ra iso apa-apa iki enek iku kudune Pak RT tahu dari sapa iku digolong masuk ning rumah sakit dilalah iku Gusti Allah nuruti pitulung ora kapak-kapakno padha karo kapak-kapakno diparingi wae donga niku kadhe kala luwih manci timbang omongan niku nek wis dipol-polo meneh sik ora tumomo senjata terakhir iki ya donga kaya kulo kaya tepek mau atah mulai donga sing ndekno rampunge perkara critane akeh mangke nek diceritakno kejawaan kaya Tufail singkat terjelingan itu Tufail bin Amr ad-Dawsi tahu mereka kaya Nabi tahu mereka Nabi Yunus itu tahu mereka nah itu pedoman siangkan ketika orang yang berkeso tahu itu tuturi api-api malah ini malah ngancam patine Nabi Yunus itu tahu Nabi yang murek minggat kok umatnya bahasanya minggat kok jadi mana jarang bahwa ini minggat wah aku terkenal sampai bola Nabi yang minggat kok aku mulai apa-apa wah cuma Nabi aku udah minggat ya belas lu bahasanya yang minggat apa kok ilal fulul mas'un dan surat as-sobat berikut nah saya ngapal sentona itu Nabi itu minggat lunga pokoknya terus numpak perahu kapal sing di jadi Nabi Yunus itu jengkel sampai pokoknya perkara-perkara dituturi orang nurut malah ngancam patine dia ngomong ora kena tapi oleh dawuh ke Gusti Allah kon lunga dhek minggat dhisik terus oleh bentuk oleh pepeling ke Gusti Allah memang bahasanya ya bergetan tenan nang Quran ya dan itulah disebutno walan nuri illa mughadiban fa dhanna lan naqdiru alayhi fanada fil dhulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin niku lan niku Nabi Nuh gregetan ambek kaume dia ngomong piye-piye malah masuk-masukno terus misoi terus malah ngancam batine idza kamu wadiban kanthi gregetan ambek kaume kaume cara mana sati sakol oleh lunga kali gregetan padahal alan nakdiru alaihi nangatine maksane ya gak iso nyelametno dekne tapi urung didhawuhi dek Gusti Allah kon lunga dadak lunga dhisik monggo terus begitu neng tengah segoro kapal macet lah nakodane jurumudine iku paham anggere nek kapal macet rak badhe iki ya nek wong minggat nek budak minggat mulane ayate sing jus 23 saat yo apa kok ilal bil mas'ul nerangno ayate mencol-mencol iki nek kapal ralane bahasa Arab yo ora ngira cegos begitu naik tengah segoro macet jurumudine muni wae iki ana wong minggat sapa sing minggat ngacung nek ora ngacung kok tak undi sing temok kok tak buah ning segoro
sehingga cerita diundi nganti ping 3 kena namanya Nabi Yunus terus. Nah nanti zaman dia ceritanya kaya anak panah kaya didik itu dirintingi jenenge dikecok-kecok sing metu namanya Nabi Yunus terus. Jane ra penak juru mudine wong wis ora nek Yunus iku wong apik. Ya singkat cerita mergo ping 3 ana riwayat sing akhirnya dia dipilih kecemplungno, ana riwayat sing nerang Nabi Yunus mencolot dhewe ning segara sing badhe langsung lerep. Nabi Yunus ditampani liwat liwat sing kuwedhe ra leprah. Lumrahe mati wong nang liwat 40 dina. Tapi Gusti Allah njogo ora oleh iwak mau urip kulite ora ngremuk balune. Lah sing teko jero kudune kan ora apa-apa nang jero weteng iwak, tapi jero Gusti Allah tetep urip. Sehingga cerita berdiai ilham karena ada fi zulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Niku istighfare tobaté Nabi Yunus dikon maca donga wonten pangeran kejawi panjenengan Gusti alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Maha suci panjenengan kula sampun minta zalim Gusti. Niku ajarane Nabi Yunus nalika kekandang lelakon kleru kon aku dosa sering maca la ilaha illallah niku dijamin Gusti Allah sapa sing sering maca iku bakal lali kanunjil mukminin. Gusti Allah bakal nyelametno wong mukmin sing lagi ruwet anggere sering maca la ilaha illallah subhanaka inni kuntu minadz zalimin kon eling dosane. Niku berawal saka purike Nabi Yunus. Tapi mulai Nabi Yunus niku ora jadi anggap elek, niku pelajaran kanggo umat-umat Kanjeng Nabi yai-yai mburi ben ora purih. Mergo Kanjeng Nabi dawuh la tufaddiluni ala jurusa bin mata. Kowe aja ngunggulno aku luwih Yunus bin Mata. Mergo peristiwa ninggate Nabi Yunus, mutunge Nabi Yunus iku dadi pelajaran kiai-kiai muri nek ngadepi masyarakat sing gladrak ben ora gampang purih, ora gampang mutung, ya iki kepurikan ya malah itu temoton.